Kanjeng Hyang. Nuwun pasangkan mantabi sinabeta ing ila-ila tinebi nasiku dendaning Bathara. Hyang, kowe Dwarawati kula pun kresna nyuwunaken wayah paduka. Nyuwunaken wayah paduka para Pandhawa. Hyang, ngaturaken sedaya kalpatanipun ingkang wayah para Pandhawa ingkang rikala semanten. Para Pandhawa kumawantun nandhingi kridanipun Kanjeng Hyang Peremban Sang Maharsi Wara Bisma. Menawi saking menika Kanjeng Hyang wayah paduka para Pandhawa namung pasrah jiwa raga ngersa paduka Kanjeng Hyang ing Ngetal Kandha. Astungkara sidam sekaring bawana langgeng pancen paratitis jeneng sira putu Prabu Dwarawati. Priksa kalamunta pun kaki maksih sugeng. Rikala semana sira rakya midhanget apa kang dadi dawuh pangandikanipun pun kaki. Wis jeneng sira para Pandhawa padha sumingkira ora perlu mikirake kelawan pun kaki Ngetal Kandha. Aku bisa netepake pribadi kapan baliku menyang ngayunaning Gusti. Nanging syarate aku gelem munggah marang loka baka kalamunta aku wis weruh glundunge gembong-gembonging Kurawa Sidayudana. Aku mung kepengin weruh wong angkara murka kuwi rubuhe kaya apa. Nah, wektu dene iki kaya wis marem tiasing pun kaki aku bisa nyumurupi marang kridane Sidayudana kang wis kasambuting Rananggana. Dadi pepiling yo nggih putuku para Pandhawa. Wong perang kuwi wengis, perang kuwi kejem wis jaman apa wae. Wis mandheka semene wae. Dina iki pun kaki minta pamit kondur marang loka baka syarat seranane. Pun kaki pujakna dahana pancaka munggah marang Kasedan Jati. Kacarita para Pandhawa samya ngeningaken purbaning Gusti. Anyipta nala hakni, nala tekse ati hakni kang miji saka kanepson. Wonten daana murup makantar-kantar saking sariraning para Pandhawa kinarya anguntapaken Pandharira Sang Resi Bisma marang loka baka. Arjuna lan Perkudara wonten dawuh Kaka Prabu jreteng kakangku apa iki sih akeh panunggalane. Iya, menawi saking menika Yayi monggo dipun tindakaken kanthi tulus ikhlasing manah raos sampun ngantos kataneman raos jubiya sarta sampun ngantos ananem raos memengsahan nggih Yayi. Inggih Kaka Prabu.
Werkudara. Iki kunarpane gurumu Begawan Durna. Sapa sing bisa nyampurnake kejaba Siadi tindakna jalaran. Kowe murid sing banget digegara lan ditresnani kelawan gurumu Begawan Durna. Ya aku sing nyampurnake. Carita Sigra ngeningaken cipta nenggih Sang Ayu Siwi ya Sang Werkudara karsa nedya nyampurnakaken Sang Guru Sejati nenggih Sang Begawan Durna den ciptanira Sang Bimasena pun kersane Gusti kang akarya jagat mung kuciwane ana Sang Begawan Durna dereng saged sampurna nadyan ical wandane ana swaraning pambekering kuda. Rasane atiku. Gelo ning apa? Wah, apa ora ketrima nggonku mangsa semedi. Nyampurnakake guruku katane Bapa Durna. Ilang tak kedhepake kunarpane. Aku guruku pambekering jaran. Piye Kresna kakangku? Aja kaget, Werkudara. Gurumu Begawan Durna durung iso sampurna kowe krungu pambekering turangga. Arep dikaya ngapa Nadyanta? Wis dadi kumara. Begawan Durna kuwi mau isih ana sambung rapete karo kuda tekse karo jaran. Wah, kudu mengkono. Iya. Lah terus kepiye? Ora susah kowe dadak takon kepriye. Kuwi bakale duwe lakon dhewe-dhewe. Bakale ana lakone Begawan Haswa Kumara. Kunarpamu kaya dijejuing ngrasane atine ibumu Karna. Anakku sedang tak tresnani ning mongko sing nglairake ku ora ana liya ya aku iki ibumu. Dewedene ku ora gelem nyebut aku ibu. Aku bisa nyaketi karo kowe bareng kowe wis temekan ning pati Karna. Ibumu sing lupa
luput Yongger Karna ibu munjal pangapura Karna. Kanjeng Bibi, sampun Kanjeng Bibi. Kula mboten maiben kados menapa nguning penggalih paduka Kanjeng Bibi dumateng Yayi Karna. Namung kemawon monggo Bibi dipun pupus dumateng papes pening Gusti yen mubeng dumateng kula aturi mas paosaken Yayi Karna menika sinaosa sampun dados kunarpa nanging guayanipun Yayi Karna menika esmu mesem. Monggo dipun periksani. Pasemonipun Yayi Karna menika mesem, tegesipun Yayi Karna menika sampun rila legawa ngrilakaken sugengipun minangka dados padha tumbalipun para kadang Pandhawa. Yanipun rikala semanten dhateng kula Kaka Prabu. Nadyan to kula alit sakit ageng dumugenipun pejah. Kula mboten badhe ngowelaken dumateng jiwa raga kula. Sauger kadang kula para Pandhawa saged umbuling ayuda. Mila Kurupati tansah kula ubu pirinten dalu. Ingkang supados Yayi Kurupati Puruna Pancakara Puruna Pereng. Kula pitados Kurawa mboten badhe mimpang kaliyan adi-adi kula para Pandhawa. Jalaran Bibi, kula sampun ate prangguli piyambak kula pepanggihan kaliyan Yayi Karna. Sandi tama kawedhar legetaning penggalih ingkang tansah dipun aling-alingi, dipun damel wewadi wondene dipun wedharaken kaliyan kula kados atur kula menika kala wau. Sampun Bibi. Monggo. Sartawis kula aturi sumene supados mangke pun sirnakaken sarta dipun sampurnakaken kunarpanipun Yayi Karna. Kacaring para panuwun marang purbaning Bathara. Rikala semana Sang Hyang Surya kaya surem prabane basan datanana dayaning panas. Sang Hyang Bathara Surya tumurun saking antariksa anyendhamayang kunarpanira Sang Prabu Karna. Mengkene ya Yayi. Sira nyumurupi. Iki kunarpane ingkang weng Mandaraka Wakmu Prabu Saryapati
kelawan garwane yaiku Dewi Setyawati ya Endang Pujawati. Iki gegambarane tresna sejati. Mekaten Koko Prabu. Iya. Sak ngertiku Narendra sing ora darbe garwa wayuk tegese Narendra ingkang mligi garwa Padmi kuwi mung ana loro. Siji ingkang woh Mandaraka Prabu Salyapati. Garwane ya mung sajuga. Ingkang woh putri ingkang saiki seda sampya bebarengan Dewi Pujawati mau. Angka loro ingkang Raka Mandura Kaka Prabu Baladewa. Iki garwane ya mung sajuga. Kakang Mbok Erawati. Mekaten Kaka Prabu. Ya, sarening Pakmu Prabu Salyapati kuwi mau sing ditresnani iki mung kowe, Kembar. Sing diajab rina pantaraning mengiri kala semana mulana lakon Salya Begal. Janjane mono ingkang Mbok Prabu Salya kira arep manunggal kelawan para Pandhawa dibegal kelawan Prabu Kurupati sak kurawane. Oh, mekaten. Ya. Mula dina iki ora diaki. Meningna ciptamu menepna rasamu nyuwuna marang Gusti Kang Akarya Jagat muga-muga punarpane Pakmu Sarimbit supaya nggapi nundut ana ngersaning Gusti. Iki mung kari siji siadi. Ya. Iki mengko kowe manut aku apa aku manut kowe? Wah, aku paripaksa manut karo kowe. Ya, yen to pancen siadi manut karo pun Kakang, yen iki mengko mlebu kraton, yen mengko mlebu kraton negara Ngastina ketemu Pakmu Prabu Dastarastra, yen kowe arep dirangkul, iki mengko aja nganti kowe digepok kelawan astane Pakmu Prabu Dastarata. Sababe apa? Ora susah tak kandhani sababe. Lah terus aku kudu piye? Engko sing mbok ulungake gadamu rujak polo. Ning kowe kudu gelem ikhlas kowe kelangan pusakamu gada rujak polo. Ya, tak esake. Sesembahan kula sinuwun pepunden kula mangke prapteng delahan. Sinuwun kenging menapa dene paduka mboten musik raos sing penggalih paduka Sang Prabu. Aku mbok kon musik sing kepiye Gendari? Nyatanipun ingkang putra sedaya para Kurawa sampun tumpes tapis tanpa tabet. Paduka kok kendel kemawon. Kok mboten musik penggalih paduka? Lho, musik-musik sing kepiye? Ha tobat. Menapa paduka mboten midhanget guguripun ingkang putra pun Dursasana. Dursasana dipun sempal-sempal pun poteng-poteng angganipun Sengkuni inggih mekaten. Ngantos dipun pecah sirahipun dipun suwek. Tutokipun dipun beset kulitipun. Manten ugi ingkang putra pun Duryudana. Dipun pisakit kaliyan Werkudara dipun asap gada rujak polo.
kados ical wujuding manungsa kados Gandara weh toblas tapi dewi dadi kaya mengkono kuwi lakone anak-anakmu kawula nuwun inggih yo moko aku krungu kabar yen to Pandhawa ki boyongan arep sowan marang negara Ngastina. Janjane aku ki wis rila legawa lahir batin bareng aku krungu ucapmu kaya mengkono matine Dursasana Sengkuni lawan Duryudana. Tidak sia kan Werkudara, aku ora trima. Yo mengko yen Werkudara sing tekan kene aku jawilen. Tak sirnan tak belakne perkara si Puntadewa Janaka kembar Kunti. Aku sing duweni rasa tresna nanging yen to Werkudara tekan kene lebur tumpur tanpa dadi